kanca-kanca seneng guyon. Bersama Jember Sari seneng guyon tulung aku. Ada YDE Audio Profesional dan juga Hamlendi Lovat Audio. Nemu kue pasati ambiar-ambiare pacar sing tak tresnani ninggal aku boleh liane tekamu dadi tombo ngobati ati sing loro kudu ikhlas nopo tekan besok nganti tuwa. Thank you.
Permintaan dari Mas Bramanto. Ini ada nemu bulurah ya wis keri. Yeah.